Perkenjong warudaya ani cote sapa sing gawe nggih titah mulun Sudarasana kula niki Bathara saka Sidik Pangudal-udal ya Bathara Narada kula ngerti ya nggih sapira panggratis sing atimu nggone ngastamu ditigas dening kadangmu kaipe ya Prabu Kendrayana kula nampa dawuh ngadi guru sapa ing kayangan ya mring sawah nek kenane Sudarsana mena ora luput mulane kae ana sendang banyune kang bening coba nyawuk banyu sendang kae Sudarasana bisa walaya temaing jati mula sliramu aja kesuwen baliya ana negara ya Hastinapura ya saka waksiting Jawata wis kulon bari makayangan ya Sang Hyang Narada Indrayana tetela sliramu ratu kang ora adil ratu kang ora wicaksana tenane Sudarsana ana ora luput monggan ratu Sudarsana ing Hastinapura tenane kan bakal ngunjak garwamu iku Raktu Yaksa saka Guwa Karta saka Gunung Karta mulane Indrayana sliramu ora patut lungguh dampar Maesandana ana ing Hastinapura sliramu kudu jengkel saka ing Hastinapura ati are sinten ayo bangkang sawise Kakang Darya Sundar, mulai cek kulungan, sak samunipun
Mas Gendroyono dan saking Jagulan Jawas yang menikah Pramila Jekakang Matus putra Kerso ndika dados sukses bilih ing ari kalenggan menika kula jumeneng nata ana ing Jawastina kanthi gelar Prabu Anom Sudarsono. Kepatihan menika komplang. menika leres. Sak komplangipun kepatihan dika Kakang Haryo Sudarga Sun Wisuda minangka patih ing Jawastina. Matur sembah. Yajeng Patmosan. Jeneng sira ing angka lenggal iki kok sejati. Kepiye kang sira rasakake sawise jeneng sira mbok nang Mbok paloko ae bae. Dadi sliramu ngidam kepengin dahar pelem tangga jiwa. Kados ngaten. Apa gak ana sing liyane? Kula menika panyuwunan putra panjenengan ing Apa ya, Mas? Inji. Kakang Patih Haryo Sudah, Meninjih kula ingsun bakal ngundhuh tulung kelawan jeneng sira ya Kakang. kados pun ya. Anane pelem tangga jiwa kuwi ora keleya mapan ing petapan Kendali Sada. Kendali Sada. Kang duweni pirsane Kanjeng Eyang Simayangkana. Mula ya Kakang, aja ndadak wedi kangelan. Ajeng kersanipun Kakang Haryo Sudarga enggal tumuju ing petapan Kendali Sada. Nuwun kawontenanipun pelem tangga jiwa. Kados banyu. Kakang Patih Haryo Sudarga sarta munggah ing sanggar pamerenan meminta